kula kowe ya Kunti. Inggih Kakang. Kula ingkang rayipun Kunti kali Trata kula nyuwun pangapunten anipun ingkang putra para Pandhawa Kakang. Ya. Kabeh wis tak pupus marang papesthaning Gusti Kang Akanda Jagat. Wis kene-kene ndi anak-anakmu? Aku wis ngerti iki aku kudu lengser ke Prabon. Aku kudu ninggalake negara Ngastina. Aku wis rila legawa. Kene-kene. Anakmu kabeh kon maju mrene aku tak ngrangkul siji-siji ya Kunti. Kanjeng Prabu, kula ingkang putra pun Puntadewa, kula ingkang putra pun Arjuna, kula pun Nangkula, kula pun Sadewa. Lah pulun aku nggih. Ya. Puntadewa Arjuna kembar. Wis sira ora luput. Sing luput kuwi mapan ana kadang-kadang saka Kurawa. Mulane aku wis rila legawa lahir terus sing batin lan dina iki aku wis ngrilakake bumi Ngastina marang jeneng sira Wa Prabu badya kados pundi panjenenganipun Wa Prabu kedah ngayomi dumateng kula sakadang sinaosa kula lumebet wonten lebeting negari Ngastina nanging tetepa paduka minangka dados pepunden kula semanten ugi kula Wa Prabu inggih semanten ugi kula semanten ugi kula inggih Kakang Adipati sinaosa ingkang putra para Pandhawa lumebet wonten negari Ngastina estanipun boten badhe nilaraken paduka Kanjeng Kaka Prabu keparenga Kakang Adipati ngayomi dumateng para Pandhawa. Waduh semono gedene katresnanmu Kunti sak anakmu menang aku. Ya. Lah iki Werkudara ndi? Kene-kene Werkudara maju mrene, Ngger. Kacari mono sang Adipati Destarastra amung nganti pratanira sang Werkudara ingkang kancam ingkang den incim karana nyirnakaken sang Dursasana dalasan patih Sengkunit miwah Prabu Duryudana sigra musus astanira kawistinga abang branang aji lebur seketi nedya den tamakaken lawan sang Sena Mulat Narendra Dwaramati. Werkudara, Retna kakangku apa? Pun kakang paring dawuh apa? Senengam kok lancang disiki. Wah,
Lah terus kudu kepiye? Mengko yen kowe arep dirangkul tungno gadamu rujak polo ning kowe kudu gelem kelangan. Pusakamu godho rujak polo. Iya. Kowe kok bakal weruh lelakon kang gegirisi. Werkudara apa mriniya nggih mriniya aku arep ngrangkul karo kowe Werkudara mriniya nggih aku kangen karo kowe Werkudara Araringa pun wa bakal ngrangkul karo kowe ya Wa Prabu kene-kene Werkudara mati kowe Amuk Suramrata Jayamrata rasakno ora ngerti batinku nyatane aku wis mantak aja lebur sekethi tak grayang ra kelakon ajur padamu derajat bodho kados pundi Kakang kados pundi Kakang Adipati kados pundi lha ning apa mati kok mbok tangisi menika sanes Werkudara nanging nyatanipun ingkang ajut nang grayang menika gada rujak polo Kakang aduh mati aku oh piye Gendari lelakon kok sisit tumpuk matimbun-timbun kaya mengkene Werkudara sing gedhe pangapuramu ya nggih Werkudara wah Prabu Dastarata keterangane sing wuta ora mung mripatmu nanging tekan batinmu kowe duweni rasa kething keburu sengit karo aku janjane mono aku duweni rasa welas karo kowe ora rela yen kowe ninggalake negara Ngastina nanging bareng kelakuanmu gedhamu kaya mengkono aku ora sudi kanggonan wong kaya kowe kuwi arep Kakang Wowo aja kaya mengkono ya Yayi watak Trasatwarga ora wengise kaya mengkono kuwi siadiri kala semana wis manunggal kawan pun Kakang yen to kowe rila legawa Wa Prabu Dastarata minangka dadi sesepuh ngayomi karo para Pandhawa yen pancen karepmu ngono aku sing minggat Siwa Dastarata apa Werkudara jalaran upamane yen aku ora ngrelakake gada rujak polo aku sing lebur tanpa dadi kowe ora mbok pikir Yayi kabeh padu ora susah mejang karo aku sing dadi bukti kelawan nyata wis ngger wis Puntadewa Werkudara wis pancen aku ngrumangsani sakabeh kaluputan aku wis ora patut mbok pundi aku wis nglenggono marang kaluputan iki wis Gendari wis ayo ninggalake negara Ngastina wis ngger wis mangsa bodho dina iki aku tak lunga separan-paran ya ngger wis aku mung njaluk pendongamu para Pandhawa muga-muga aku antuk keselamatan antuk karaharjan ayo Gendari ninggalake negara Ngastina iki Gendari Kanjeng Ibu kadang kula Yayi Werkudara kados mekaten mboten nyono babar pisan wengis Yayi Bratasena wis nggih Puntadewa
ora perlu sira mikirake bab perkara ucape kadangmu si Werkudara sing wigati ayo ditut wuri tindake kang wa Prabu Drestawarastra iki mah. Gendari, pendamu. Ya wis Gendari. Lelakon iki ditampa ya Gendari, kuwi aja ngresula. Pancen menungso kuwi anjok pantoking lelakon ra mung pasrah saling Gusti. Ning nek nuntun aku ya aja mbok gelandang wae to Gendari alon-alon. Tur wis adoh lakune saka negara iki mau. Wetengku ngelih Gendari. Gedange mau tuk nggawa saka kraton mau isih apa ora? Menika taksih tunggal isih siji. Inggih. Ya wis kene separo eding ya Gendari. Separo eding wis tugel aku wis tugel. Tak nggone ganjel wetengku gen aku iso nglawan. Monggo dherekaken mampah lon-lonan. Yo, ayo alon-alon wae yo Gendari. Gendari, aja adoh-adoh to Gendari. Aku kok jombok culke Gendari. Tobat. Drestawarastra. Lho. Kowe kok sengak tembungmu karo aku to Gendari. Aku ngerti yen to uripku bakal kaya mengkin aku biyen ora sudi aku ngladeni karo kowe. Lelakonku kaya mengkin iki sejatine sapa sing luput? Sing luput ora ya mung adimu Prabu Pandu biyen anggone ngapusi karo aku dadi putri boyongan. Jare aku iki diwengku kelawan Prabu Pandu. Nanging kene ngopo? Aku dikon ngladeni karo wong picek, wong sing picak ra weruh dalan. Ya kowe kuwi. Lah tobat. Drestawarata. Mula dina saiki aku wis ora betah, wis ora kuat momong karo jiwa ragamu. Wis sakarepmu. Kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Kula nyuwun pangapunten. Gendari, kowe kok tegel Gendari karo aku Gendari. Oh, aku ki ora weruh dalan mbok tinggal kelepat. Terus aku iki kudu piye Gendari? Gendari, entenono aku ya Gendari. Timbang kaya ngene iki aku wong patenono wae Gendari. Aku pilih mati timbang kaya ngene iki Gendari. Oh.
bocap kacarita kaya ta mangkono Dewi Gendari nilaraken ingkang raka nggih Sang Adipati Destarastra wis tega tegel marang Sang Destarastra ijen tanpa ruang ing mangka wuta tanpa kiblat ini Dewi Gendari nilaraken ingkang araka ngantos lumajar karendet-rendet sarirane nganti lukar kasemekane datan Den Arawati krubyuk kabotan pinjung eling-eling wanita nedya jemangkah kasrimpet penjalin cacing glundung jurang boh dadine Dewi Gendari Gendari uripku kaya mengkene kok kowe tega tegel to Gendari wala macan galak aku badhoken ula sing mandi upasmu aku semburen kewan galak kowe padha ngroyoka karo aku timbang uripku kaya mengkene oh dewa banjuten larutan jiwa ragaku dewa kacarita noman liwang liwung sumebut angin garuda gegerutan swaraning pang padha pang kang padha gegesekan danguning dangu nuwuhaken dahana ketiga dawa panase hangganter sami sakala wana kobar tanbuh sangkaning dahana ati aku kacarita Dewi Pimulat wana kobar wis pinasti kalamunta ingkang raka Sang Destarastra miwah Dewi Gendari wana kobar wonten madyaning wana dalah kantaka Dewi Kunti mundur dadi royongan sampun kelantur-lantur sampun kelajeng-lajeng anggen paduka muwun pancen kedah mekaten lelampahanipun Kanjeng Paman Adipati Destarastra ya nggih anak saking menika ing mangke reh ning Yayi Punta sampun kelampahan boyongan kondur dumateng negari Ngastina ungguling Ayuda Pandhawa anggenipun nindakaken dharma Barata Yudha Jaya pinangun areh ning Yayi Prabu Puntadewa sampun nglenggahi dampar keprabon Ngastina mugi pinaringana tetenger Sang Prabu Kalimataya